Panas-panas paling enak mangan dawet karo es campur. Iki mak melipir kebetulan dino iki ndek Sumber Gondo Wadung. Mari melipir tekan ndi wis pokoke. Berhubung iki weteng iki ya luwe terus mari tenggorokan iki ya garing, akhirnya tuku dawet iki lho rek. Dawete enak, iki gak abal-abal iki deloken. Iki gulane ya asli gula aren iki, duduk gula sing dicampuri macem-macem enggak lah ya iki asli. Dadi tidak nyerei ngono ning tenggorokan iki enak. Iki penampakane koyo ngene rek. Selain iku nek kene iki ya dodolan es campur. Nah, iki campure koyo ngene iki ya gak pelit pisan iki. Hargane pun juga murah meriah merakyat rek. Dadi awakmu mampir ning Mbak iki. Jenenge warunge Warung Lingling. Warung Lingling iling-ilingen ya. Warunge Warung Lingling sing dodol iku Wajayu iku. Dadi aku ben gak salah ngono. Nah, iki lokasine rek awakmu kepengin ro ya. Lokasine iki pas ning ngarepe RTH Sumber Gondo. Sampinge iku ya ana toko elektronik. Nah, iki dodolane es dawet iki hargane murah meriah. Awakmu iki dodolane kuwi. Nah, iki penampakane gerbonge koyo ngene gerbange warunge. Lah nek kono kene pemandian lho rek ya nek pemandian iku lagi ngarepe iki ana toko gitar lah sampinge iku SD. Lah awakmu nek terus rono ngiri le jare aku iki. Iki awakmu ndek stasiun. Wis dah melipir menene lho rek ya melipir ndek Warung Lingling.